bersama Kinanti. Hey, Indonesia. Hey, oh, ah. Hey, ayo, yo, yo. Ya, ya, ya. Indonesia. Aduh sayang. Si, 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 si. Manis cek, kowe pancen manis. Tambah manis dek Rizka, yen gareng ora lamis. Yen mesem manismu ngungkuli matu. Bisa-bisa sayang-sayang ngerontoke jantungku. Singkat. Si, si, si. Jelas dong. Asik. Si. Ya, ya, ya. Aduh sayang. Setengah mati aku naksir kowe Dek Rizka. Oh yo yo yo. Siri-siri sete tulane Jawa. Kowe cak manis dasare prasaja. Itu hanya oknum, belum tentu semua laki-laki begitu. Contohnya saya enggak, tapi istiqomah. Yakin insya Allah. Juga ada juri kita Mbak Risma. Ayo, kekurangan kelebihannya tolong dikoreksi. Ya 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 ya. 1, 2, 1. Goyang goyang goyang. Manis dek, kowe pancen manis. Tambah manis Pak yen Mbak Risma ora lamis. Yen mesem manismu ngungkuli madu. Bisa bisa Pak ngerontoke jantung. 1, 2, 1, 2. Sisa sisa. Oh, ya. Ya ya yo. Apa? Apa? Ya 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 ya. Kungkung kungkung. Siri-siri jate tulane Jawa. Kowe cah manis dasare prasaja. Tulane Jawa. Cah manis dasare prasaja. Oke.
Purwokerto lagune ngapang diparingi mangke. Ya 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 ya. Lala. Lala.
sisari alang ngetan balik kulon apa sejane kelakon yo pedotan kas ngapak Banyumas nek ora pedot ora kepenak nyong njaluk tolong dulur sing ngapak kon wangsalan ngene siapa sing Ayo tayan Marian, ayo parikan Parikan, putune kene. kudu ana kaki aja ngene dari kaki kernyong Endi sih? walah Kok kae ta? ayo meneng bae wedi apa ya Ora wedi gila lho, Mas. Ah, iya. Gila kerepean. tetengokna sehat panjang umur Amin. Nggih. alangetan balik ngulon apa sejane kelakon Waru-waru dayang. Piye, Mas? apa langsung Piye? dong oh alah jaret lore kebeda pinggire tiwas dilirik ana sing duwe waru doyong ning pinggir kali ayo moblong iki sari Ya siapa? Siapa maning, Gek? biyung wis nukerna duit kapan akeh were yung Ngerti ae ta Mas kayak aku harus duit semangat yakin Ijo ya Mas langsung Mas. timun sigarane wani nambung perkarane dulur Banyumas salah siji ayo parikan aja isin ngesuk ora ketemu maning ngene ora wani yung kok reka lagu apa yung bar ki yung hah Pak Arif lagu apa kok Perawan Kalimantan wis bariki berarti langsung rampung Perawan Kalimantan oke siap bariki langsung sat Perawan Kalimantan Siap. oke duit wis ditukerna aja ngonti gagal Oke siap. Jangan sampai lolos ya Mas. lolos lanjut Ayo. oh iya Parian kok. pring sigarane ayo bengong kowe maning jan kepriwe Ket mau salah ya Mas Yudi. nanti suarane esek ora sida bae kepriwe Aba-aba makane aba-aba. mikul suket dientul pengine banget Ora iso ngumpul. Sampai nyingkar nyingkur pijar wiwitane nyingkar nyingkur lho ngene iki dalang lho Mas lingsem yen ke mutar
tresno tulus nadyan ing gubuk asmara piye jal laras ora apal tergantung bayaran dicolok kurangi ya oke Mas Didit sak rambahan langgam sak rambahan digarap irama seger yen liwat aku kelingan bubuk kae mbak biyen tanggo leren boro-boro kae ning jagat kebak tulisan Pak Perno abang sayang tondo kasih sayang jenenge gubuk asmara biyen kae kanggo andum tresno tanpa bantal tanpa krasa bot abot ke taman asmara gubuk kae nimpen wadi bibit-bibit pingin bae tumeka saiki gubuk kae kebak crita wayang bengi nganti kagat rino catetan sajroning ati datan luntur saya merati aku kowe dadi garwa mergo leren neng gubuk asmara aduh sayang oh ya la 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 oh yo ya lo walang keke kayu yen liwat aku kelingan gubuk kae biyen tanggo leren ning jagat kebak tulisan warna abang pae tondo kasih sayang jenenge gubuk asmara yen kae kanggo andum tresno tanpa bantal tanpa kloso bota-bote ke taman asmara gubuk kae nimpen wati saya bengi tumeka saiki gubuk
gagat Rino hi au au nong ya nyanyi ning nganggo rasa nganggo kolbu mesti penak catet-catetan ning ati datan luntur saya merati aku kowe dadi garwa mergo lereng nek gubuk asmara Sesen angka kalih kanca-kanca campur sari kinanti pangasepak titik. Ah, monggo. Yuk. Ayo yo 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 yo. Mas Mase. Ayo kene. Ayo yo yo. Hei. Diminta Mbak Ramadi untuk kesini monggo. Ayo Mas. Halo halo. Doa lolo. Yuk. Op. Kabel peluang sesok bajing Mas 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 saged paringan napa mboten? Mbok ya saged kula ajari. Kijing miring sedot. Ketan beling ulon. Saged nggih? Saged nggih? Monggo. Madhep kamerane mriko. Monggo. Ngetan baling ulon. Apa sediane kelakon? Ayo Mas, kita miring. Ayo Mas, kita miring. Mana seperti angkong sedang rapi songko. Ayo Mas, miring Mas. Ayo Mas, kita
Indonesia kinanti yuk seleramu bos ora ono dukmu ayu teko-teko ninggal lunga mbok biyen nate prasetyo ilining kali oyo saben aku nunggu mung arep
Aku nggawa supporter ning panggung samping sebelah. Cah cilik-cilik. Kaya ngerti. Neng pinggiring kali oyo dukmo ayo awakku ndedonga muga-muga ning pinggiring Tunggal langgam kaloyo katur protami ngeten rawuh juga tentunya terima kasih kepada rekan-rekan kedua pengantin.